tumis jumledor nembus daging balung getih kutah nelesi bumi pertiwi anak pertiwi rangkangan nasak grumbul petenging ratri Prawira Tama ningkek penjajah kanthi pangigit-igit kawula mbalasah kasulayah kaputan sanggan karya peksan Pajekarto maneka warna omah lemah panyumplengan kawula kasangsaya kawula kasangsaya para pangarsa keceh donya ancik bangkening tasih jagat Jawa peteng dedet ketutup pedot penjajahan para satrio mereka kanthi jejeg depani bumi sawiji bebela nusa bangsa labuh praja numbal bumi sawiji kekepenganing ati mertika apa mati We'll be right back.
Inggih. Inggih. Kakang Kiai Muslim ingkang lenggah wonten ing Mojo. Lan inggih. Dawah sami-sami, Kakang. Inggih, syukur matur. Marang kabeh para wadya. Dawuh dalem, Kang Mas Pangeran. Timbalan dalem. Prayo kena lungguh ira tapi noheng songgo sampunipun lenggah ingkang prayogi sepisan malih kula ngaturaken pambagya panakrami Kakang. Nggih. Inggih jeng pangeran kula tampi dawuh sami-sami. Angge muti nuwun sewu lho. Kula lan andalem niku rak nggih jejuring sedherek. Nggih. Anut sara silah mangku bumen kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Ibu kula Raden Ayu Mursilah menika tasih Mbak Yu Dalem Kanjeng Sultan Hamengkubuwana III Rama Dalem. Dados leres. Kalingane ngaten kula nang dalem menika tasih sederek nak sana. Lah. Kula mekaten jeng pangeran. Saking tlatah Maja Sukawati Sragen. Kula mireng pekabaran bilih Nandalem menika kendang saking Sanggran Tegalrejo apa saking pangrenahipun kompeni lan Patih Danureja. Mila mboten sronta raos sing manah, kula gelak lampah kula tumuging Guwa Selarong jebul Nandalem sakwadya bola sami sugeng aparipurna. Mila bingah raos sing manah kula jeng pangeran. Inggih. Inggih ngaturaken aking panuwun dinis manten kawigatosanipun Kakang Muslim. Nggih. Kawontenanipun nggih namung ngaten dasaripun jarakan wonten salebeting guwa. Nggih. Tebih saking kamulyaning kawontenaning kraton. Nggih, nggih, nggih. Dimasen to? Dawuh dalem, Kang Mas Pangeran. Apa padha winantur arja sowan? Nggih. Awit berkah saha pangestu panjenengan dalem, Kang Mas Pangeran Diponegoro. Suwan kula mboten wonten alangan setunggal menopo. Syukur, syukur Dimas. Saka kadohan saka pesanggrahan tak pirengake surak ambata rubuh angsae prajurit mang Diponegaran. Apa angsahmu unggul ing yuda Dimas? Ih, Kang Mas Pangeran. Kepareng matur bilih mundi dawuh pengestu panjenengan dalem Kang Mas Pangeran. Anggen kula mandhegani prajurit Diponegaran. Ngraboso mengsah kumpeni ingkang dipun pandhegani dening Kolonel Clarence saged unggulin yuda. Prajurit Walandi ingkang sami pasekuton kalian prajurit ing Ngayogyakarta Surakarta menapa dene mangkunegaran saged kula unduraken. Kepara kathah prajurit mengsah ingkang jah kasulayah kapetang watawis 700 prajurit kompeni ingkang pejah madyaning palang 700 jeng pangeran. Syukur, syukur Dimas Sentot. Pengalasan kalau dalam yen kowe kepiye pengalasan? Nggih, parung kula matur jeng pangeran. Estunipun melang-melang raos sing manah kula manawi mangsuli lampahan duk nalika bedhaing dalem Tegalrejo nalika semanten melang-melang sapa-popo. Dalaran
prajurit Diponegoran menika tasih sekedhik jeng pangeran. Lah kamangka Kolonel Claren menika sampun beto prajurit Walandi jangkep. Wah, pancen kekirangan anggen ngadepi para prajurit Walandi. Ananging awit pengabaranipun Gusti Sentot kedadak wonten bledek nyamber-nyamber. Wah, prajurit Walanda sami salang tunjang. Kademen mergo wonten udan deres sangat. Lah pramila langkung gampil anggen kula ngasoraken para prajurit Walandi. Ya ngono to, Kang? Bener. Bagus. Ora ma itu. Kadebyane di Mas Sentot Prawiro Tirjo. Nggih, kasinggihan. Matur nuwun. Pengalasan sira iku minangka prajurit sinelir kang dadi kapitayan ingsun. Panteng waring kepiye? Nggih, dawuh. Wah, kula radi bingah. Remen babakan perang menika amargi wonten paperangan kula saged ngerampas bondo donya lak. Lho, rada benten ta menika sak niki? Ya ketok breset tenan panteng waring. Katon rada sugih kowe. Entuk rampasan perang. Nggih. Ning kejawi menika rikala perang kalian Kakang menika wau kang pengalasan menika wonten mriku kula sing madosi sampun pinten-pinten dinten Patih Danurjo niku. Patih Danurjo. Niku ora antek Walandi to. Wah, niku kula nu ngigit-ngigit sanget. Wani karo wong Patih Danurjo kuwi tanding Patih Danurjo. Elok kelampan tanding. Kendel. Dus lajeng piyambakipun lena saged kula telikung kula jenggung bathukipun. Ah, terus kampil kantonganipun kula saut sret. Wah, mesti isine Dead Golden kuwi mau mesti. Ngono ta, Kang? Sugih goro-goro kuwi mesti. Golden. Golden apa? Kampil kuwi mau isine mung baku semprul. baku semprul. Alah, baku kek semprul. Apes to? Baku semprul. Wong Patih ketoke sugih kok gawarane baku semprul. Bejanmu kuwi. Banteng wareng. Kowe iku ya aneh. Lha kados pundi? Sajroning peperangan kuwi lupute mati ya mukti. Yen perlu golek lenaning mungsuh supaya bisa kok pateni. Lah kok malah mung goleki baku semprul ki kok nggo apa to? Lah ning nggih malah keleresan kula niku nggih rada gathok teng ses. Artine nggih wah entuk tambahan baku kula-kula. Yen ngono kowe dhewe sing semprul. Nyun pangapunten. Aja sembrono lho Kang kowe. Iya. Wangsul dateng Cinandika Kakang. Nggih. Nggih ngaten menika kawontenaning Gua Selarong saben-saben bibar ngayahi wajib lajeng sami gegujengan. Nggih betek-betekipun supados saged ngendoni pikir. Ora dadi ngopo, Kanjeng Pangeran. Panten menungso mono kudu satraju lan satimbang. Nggih. Kalau mangsane ya ngekeng yang menuju penerangan, iyi. Peperangan, rak nggih ngoten to, Kanjeng Pangeran. Ning kala mangsane ya guyon supaya urip iki mau ora mentoyong. Enteng ora abot. Mung ngeten Kanjeng Pangeran. Wonten menapa? Kabeh saking maja ing Sukawati, kula menika ya ora mung ijeh. Kula nganti para cantrik, para santri, mandaping para jamaah. Awit, kula mireng pekabaran onjating pawarta yen to Kanjeng Pangeran Diponegoro menika madeg suraning driya mengsah penjajah kompeni. Lah, menika ingkang kula badhe sunaken priksa. Lah, lekas nandhal mekaten menika ektosipun menapa ingkang dipun sedya Kanjeng Pangeran. Inggih Kakang Kiai Mojo.
waleh-waleh menopo anggen kula ngantos nilaraken projo nilaraken kamukten tinggi hampit karono welas ningali panandangi para kawula ingin tansah kalindes dening penjajahan kathah kawula ingkang sami nandang kesaket gesangipun mboten saged nyambut damel mboten saged olah tetanen betek-betekipun piyambakipun menika sami nindakaken makarya pitekso tanpa menapa-menapa tanpa pituas menapa-menapa usananipun kathah para kawula ing sami kawelas arep kathah ing sami nandang sakit nanging parandene para pangarsa nata Ngayogyakarta Patih Danurejo mboten mikulaken dhateng para kawula malah saya ngombro-mbro anggenipun nindhes para kawula kanthi ngawontenaken pajek ingkang mawarti-warti menika menika kakang ingkang ditutusaken srik ing manah kula pramila moksa campur dados patembayaning manah kula kepengin nundung penjajah saking bumi Nusantara. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Yen ngono jejeg adegmu Dimas. Pun kakang rujuk lan matuk. Awit saka iku. Yen toh kalilan pun kakang bakal manunggal tunggalan gambok ngamblok kelawan prajurit dipun negara bebarengan nundung penjajah. Awit apa? Wong-wong Walanda para penjajah wis padha nganggep gedibalan ketiplak marang wong Jawa kaya kang wis kok aturake ngarep. Monggo. Pengendikaning Allah dening kitab agung, inna akramakum indallahi atqakum. Lamun derajating titah mono padha ora ana bedane. Kang beda mung bobot iman lan takwane. Awit saka iku. Ora usah tanggung-tanggun, anggonmu lelabuhan mungsuh Walanda. Wis winanti penyandalem hadek patok negara Dimas. Nuwun sewu Kakang. Kersa dalem kados pundi? Kang tak karepke patok negara ing kene. Wilayah kang wis dijeki dening prajurit Diponegarang wit Klaten, Bagelen, Purworejo mlembar tumekeng tlatah Patitan kudu dijeki dadi wilayahing Diponegoro. Trepe. Wis winanti Dimas Diponegoro jumeneng nata tanah Jawa Amirul Mukminin. Ngaten pemanggih dalem. Yo mengkono binemunipun Kakang. Dimas Sentot Prawirotirjo. Dawuh dalem, Kang Mas. Kepiye? Mungguh panemune siati. Kang Mas Pangeran. Kula Rayi Patko. Sentot Prawirotirjo sangat sarujuk kalian pangandikanipun Kang Mas ing Mojo. Panglimbangipun Kakang Kyai Muslim ing Mojo Sukowati Klawau. Kejawi pratitis ugi permati. Pedah menopo Kang Mas. Penjenenganan kula deku-deku dateng ayo Jakarta, Surakarta menawi namung dados getipal antekipun Walandi. Monggo Kang Mas. Adek projo sisan damel. Badhe kula toi kanthi pecahing jojo antos tetes rah ingkang pungkasan Kang Mas. Inggih. Leres jeng pangeran. Menawi mangkenipun panjenengan jumeneng nata kula pitados bilih para kawula mboten tidho-tidho malih ngetahaken jiwa raga bandha Walawati ngrungkepi bumi pertiwi jeng pangeran. Bagus. Inggih. Kakang, dawuh dalem jeng. Menengaten kula sarujuk kados pundi menggah pemanggih panjenengan. Kula namung matur. Menawi kalilan kula nyuwun wekdal badhe maos partisara. Monggo. Monggo Kakang. Para kawula dalem ing tlatah Deksa Bagelen Slarong sakiwa tengene. Padha rungokno kabeh ya.
Piye? Lamun ing kalungguhan dina iki Kanjeng Pangeran Diponegoro jumeneng nata ing Mataram tanah Jawa kanthi sebutan Kanjeng Sultan Abdul Hamid Heru Cokro Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa. Rayu.